Apa kon niku? Gelange sampean tibake gendut sing nemu wis didol. Ya Allah, dilabrak ae. Mama arek iku jan kurang ajar. Dut. Gendut buka awakmu, Dut. Dut. Gendut. Sini. Aja rame-rame kerungu tonggo. Gelangku balekno. Loh, gelang apa sih Mi? Gelang metu kon, metu. Ambil ngajar. Aku lho kon sisi njebok gelangku. Aku lak wis mengadakan sayembara tak kei dhuwit 1 juta lek nemu. Lah kan roto ndek kene aku nemu Mi, ora nyolong. Ngono ya ngomong aduh ya Allah, ngrasane berarti sing kon gulung-gulung ndek kene iku. Ya iya lagi kan wilayahku, berarti ya wekku. Ya ampun Ndut, kon niku lho Ndut, kon ngerti aku niku. Dhuwit haram sing kon mangan. Ayo piro niku? Kayu 15. Balik niku 50 juta Ndut. Ya Allah, kon kok nemu. Aku yo gak apa-apa ta iku rezekiku kok. Kok iso rezeki? Saya karep pira balekno. Balekno. Wis tak gawe tuku sembarang. Ngoro iki ngoro. Gawe sop. Aku wingi ya titip dhuwit kematian ora kon bayarno, aku ditagih. Aduh, tak gawe Mi. Wis tak Nemen. ikhlasno. Ono sok mlebet-mlebet sore buka menak kon Ndut. Kon ro aku mbek Abah sampe dadi lan tukarane gara-gara iku ilang. Iku hadiah pemberian abad ke aku Ndut. Wis ikhlasno iku rezekiku soalnya Gak iso ikhlas aku, gak iso ikhlas atiku Ndut, gak iso ikhlas aku. Kok iso aneh kon? Iki lho gara-gara seriku ya sing Oh, oleh karma iku tak. Ono oleh karma iki mari ngene. Seri ya, itu lambene seri gara-gara Ono oleh karma kon mari tak laporno polisi kon mari. lah lapor iki kan pidanae. Napa iso dilapor? Ya Allah, aku lek suwe-suwe mbek kon apa aneng Ndut. Aku lho Iku rezekiku Mi. kok rezeki. Ayo Ngono duit we ono pira? Duit ono pira bayar sama aku. wis entek. Ya Allah saya kejutan. Ya Allah. Lumayan. Kon sak kampung tak duduhi kabeh kelakuanmu. Serintil titenono kon. Titenono kon liwat labrak. Babah wis yo. Terus entek.